96,8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Sugeng dalu para sutresna budaya, sugeng pinanggih malih kalian kula tetiga wonten ing giaran Arum Dalu. Arum Dalu menika setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi. Mliginipun inggih wonten kebok singgul kaliyan tembang-tembang macapat kagiaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 30 menit ngantos dumugi tabuh 10. Lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para sutresna budaya, dalu menika kados padatan kula tetiga menawi dinten Senin kala wingi kula namung kekalih sakmenika sampun tetiga malih wonten iring tengen menika kados padatan Bapak Siki lajeng Bapak Haji Sugiono bareng kula manggi kadang-kadang rumiyin nggih para sutresna budaya. Sugeng dalu Pak Siki. Sugeng dalu Pak Jumiran. Kados pundi wartosipun kala wingi anggenipun pikenik. Anjing kepeksa mboten saged sowan karana menika nembe pados betah. Nggih. Buruh-buruh. Nah, nggih ya mesa ya nek. Kadenge cekap kebetahanipun. Nggih, prayogi. Pun skecakaken. Inggih. Sugeng dalu Pak Haji Sugiono. Inggih, matur nuwun sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nggih, mugi karayon kawidadan kawusan tansah sineksma dening para warga-wargane Bebrayan Agung wonten ing tlatah Kabupaten Magelang. Dalu menika panggen malih kalih Arum Dalu ing samangke menika badhe ngudar gagasan nggih. Nariti utawi ngemutaken utawi ngengeti dinten pendidikan nasional nggih. Nggih. Kalih mas senajan sampun mungkur kalih dinten nggih. Sakmenika tanggal kawan. Ya gek wingenane kok. Tegesipun menika namung nderekaken. Karena wingi lak libur. Nggih. Nembe dinten menika lak. Nggih. Inggih mila kawilujengan kabagas warasan menika mila penting sanget nggih para kadang mugi-mugi panjenengan sedaya lan kula warga ugi tansah manggih ing kawilujengan kesehatan saha kabagyan mekaten lan mugi-mugi dalu menika nyawiji wonten ing Radio Gemilang FM wonten ing adicara Arum Dalu. Jumbuh kaliyan ingkang sampun tingendikaken kala wau bilih dalu menika Arum Dalu menika nderek mengeti senajan sampun kala wingi rikala tanggal kalih Mei nggih Bapak Sigit menika Hari Pendidikan Nasional ngaten dalu menika Arum Dalu badhe nyekaraken dene cakepanipun menika ingkang wonten gayotipun kalian pengetan Hardiknas ngaten. Namung saderengipun kados padatan kepareng kula purwakani rumiyin kanthi sekar mijil kinarya donga panyuwunan dhateng ngersa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa murih Arum Dalu mliginipun lan budaya Jawa macapat menika saged saya ngrembaka wonten ing bumi Nuswantara mliginipun wonten ing kitha Magelang lan sakiwa tengenipun. Drenging nala nyuwun mring Hyang Widi mugi karayon amrih kasembadan
ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nanggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing yen manon ten reksa keng jim setan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu. Inggih sekar pambuka menika sekar mijil kalih pada sampun kula aturaken. Salajengipun wonten ing dalu menika ingkang badhe kasakaraken menika wonten ing pupuh dandang kula nggih Bapak Sigit menapa matur Mas Kaji rumiyin menika ingkang Mbah Sudi menapa ingkang Eyang Suwita Eyang Suwita nek ngaten pupuhipun Asmarandana Asmarandana inggih para kadang panjenengan ing samangke monggo saged nyawiji panjenengan saged nutul-nutul nomor WA-nipun menika 0851578968 utawi samangke panjenengan saged madosi wonten ing kanal YouTube-ipun menika Gemilang FM Official ngaten nggih. Monggo Bapak Sigit dipun aturaken sekaripun. Asmarandana mari oneng. Mari oneng. Namung kula menika kalian ngepek notasinipun nggih. Kesanipun leser, leres. Lak werna-werna ta Asmarandana menika cengkokipun. Nah menika ingkang Asmarandana mari oneng laras pelok patet 6. Makantarmu biar lir agni gegayuaning wardaya langkung dra panggraitane ketering nala karana mikiraken bangsanya mikiraken kula bali nggih Nggih. mikiraken
bangsanya langkung anggenipun cupluk bangsaku sepen piwulang mangkono iku tokaki among dapur ngira-ira ingkang dadya panggalihe swargi kidewantara suwardi sasra suryaning rat genira gadah panggayuh ing babagan pawiyatan sesanti ingkang suwargi Kisuwardi suryaning rat nyata ageng manfaate tinulat sagung pratwija tumekeng manca praja dadya panduming praguru genya gulawentah bocah ngudi cara kang mumpuni kanggo gulawentah bocah dimen bisa wasis ipten
den dasari iman takwa trampil ing samu barang mandiri santoseng kalbu nasional klentul maca kula bali nggih nasionalis menyokiyat tasih kalih dipun terasaken kemawon wekdalipun cekap. nggih ayo mung not grup yok kaki angger ana barang anyar komodo kinen ngecake mongko padha durung ana dadya bingunging nala kang den wulang melu bingung luwe becik den samektakno Inggih ambegan riyen. Tesih napa? pra setunggal Oh nggih. pradwija dahat wigati marang kang bakal nindakno kudu jembar wawasane mila perlu dipun tatar dimen mundhak kawruhnya uning kang arsa kinayo dadya lancaring laksana Para sutresna budaya mekaten sawetawis sampun dipun aturaken sekar Asmarandana nggih
Kala wau titilarasipun pelog 6 lajeng cengkokipun menika Marioneng. Marioneng sampun. Menika saestu ingkang ngripta Nggih. menika Suwargi Eyang Suwita. Nggih. Ingkang nalika semanten menika dados perintis para utawi saha paranpara adeging adicara arum dalu. Mila menika karo ngeling-eling nggih Mas Kaji nggih. Kalau zaman semanten menika tiyang kathah menika nyebat-nyebat Ki Wasita Jati. Ki Wasita Jati. Karena panjenenganipun Eyang Suwita dening pamarentah kabupaten. Nggih. Menika dipun usulaken minangka perintis kabudayan Nggih. Kabupaten Magelang. Namung menika dereng rampung urusanipun nggih. Kok kesusu dipun pundhut dening Ingkang Maha Kawasa ngaten. Mila ya ora maido yen nalika semanten ingkang sami rawuh asung Bila Sungkawa saha asung pakurmatan menika latare nganti ora cukup saking kathahipun. Ngaten nggih Mas Kaji nggih. Nggih. Yen ngaten mbok pilih monggo bebaji sawetawis dipun andharaken utawi dipun aturaken keteranganipun Nggih. bab tembang Asmarandana Marioneng kala wau ingkang suraosipun gayut kalian babagan Hari Pendidikan Nasional menika. Nggih. Matur nuwun sanget kaleres nggih wonten ing mriki awakipun piyambak nggih. Para napa nggih paraga arum dalu. Nggih. Menika datan nyupekaken kalian priagung kekalih. Wonten ing mriki ingkang kula wasna priagung kalih menika ingkang sepisan menika Eyang Suwita utawi Eyang Wasita Jati. Lajeng Eyang Sudi nggih. Menika astunipun ageng sanget lelabetanipun kalian arum budaya Jawi. Karena napa piyambakipun panci leres estu-estu ngegulang wonten ing babagan budaya Jawi. Lan mila panjenenganipun menika para priagung ingkang mila wasis babagan menika. Sakmenika jujur-jujuran kemawon nggih. Nggih. Awake dhewe tetiga menika saged leladi wonten ing giaran menika lak ya ora uwal saka panggulawentah saha tuntunanipun Suwargi kekalih menika ta. Nggih priagung kekalih menika. Senajan nggih namung gratul. Ya niate neruske ngaten. Nggih. Wis awakipun piyambak cara gampangane estafete gitu. Nggih estafet. Oh ya nek game yo diteruske kae estafet nggih. Nggih. Leres para sedaya budaya wonten ing jaman semanten menika wonten jaman penjajahan Belanda. Menika bangsa Nuswantara menika mriki tanah Jawi menika tasih napa nek carane usah linglung ora ngerti apa-apa. Wonten kertas napa pamila wonten ing mriki dipun cariyosken gumregeting piyanten Tutika ingkang saestu badhe ngentasaken bangsa Nuswantara nggih. Karena ing mriki ageng sanget niku niku ageng sanget gegayuhanipun ning ora ana wong di gegayuhan iku kanthi mulus niku mboten wonten. Nggih, mesti wonten mawon napa nggih pepalang karo bedanipun nggih. Ana sing dikarepana ning ana sing entulane niku wis lumrah menungso niku ngoten niku. Pramila wonten mriki gandeng menika gegayuhanipun priyantun kesegasan wau Mas Sikit ingkang dipun sekal mriki wonten dereng Ki Hajar Dewantara. Oh nggih Ki Hajar Dewantara nggih. Kalih Dados rumiyin menika sakjane lak le ora maju merga rakyat mbiyen wis Indonesia apa urung? nggih. Awak dhewe iki jane ora mambu sekolahan. Nggih. Ora mangan sekolahan. Karena menapa nggih
wonten ing jaman menika tasih saged dipun wastani jaman kebodohan saged ya. Pancen digawe bodho sajake nggih. Ora oleh sekolah kok ya. Mboten oleh sekolah, lah menika gregetipun priyantun tetiga menika estu wonten jaman menika kula bali malih ana sing nyengkuyung ning ya ana sing ora nyengkuyung. Niku pun pasti. Mula ingkang Jaman riyen ki anggere ana sing arep nyengkuyung kuwi dadi jenggung. jenggung niku napa? Adi jenggung ki di Aja. dirae di jenggung ngoten. Nggih. Dadi sapa sing nyengkuyung bakal kena jenggung ngono. Nggih. Dening Walanda. Nggih menika wong tasih napa nggih wedal menika tasih dados napa nggih dipun jajah kalian negari Walanda ngaten ta jenengan. Aku nek pinter do wani ya. Kasunyatan menika menawi mirengaken cariyosipun menika piyantun tiga menika ngantos dipun beta wonten ing negari Belanda. Nggih. Dipun asingaken diasing. Lajeng kenging menapa kok menika anggenipun mengeti menika rikala tanggal kaping 2 Mei menika wonten cariyosipun menapa kados pundi Bapak Sigit menika? Ya kok kula. Ya, nggih, sageng para miyarsi menapa sababipun Hari Pendidikan Nasional menika kok dipun tetepaken pendak tanggal 2 Mei saben tahun. Nah menika. Nggih, sing biyen berjasa lah Ki Hajar Dewantara. Nggih. Nah, mila tanggal menika saestu ngeneri tanggal lairipun. Oh. Panjenenganipun Ki Hajar. Ki Hajar Dewantara ingkang rumiyin nek Ki Hajar Dewantara menika lak gelar julukan. Nggih. Ning lak kagungan asma sing asli. Asli. Lah kula isane muni asli. Asli. Menika Raden Mas Suwardi Suryaningrat. Ingkang di Raden Mas Suwardi Suryaningrat. Menika piyayi Ngayojo. Piyayi Ngayojo, piyayi darah biru saking Kadipaten Pakualaman. Dene dipun lairaken lumantar bapakipun menika satunggaling pangeran. Oh. Pangeran Suryaningrat ingkang wonten ing Pakualaman Ngayogyakarta. Lairipun estunipun rumiyin asmanipun Raden Mas Suwardi Suryaningrat putra dalem Jeng Pangeran Suryaningrat. Ngaten nggih Mas Kaji. Nggih, leres. Sajake ngoten niku. Nggih, mila kula anggenipun nyuwun prisa menika ora supados kula nggih mudeng. Nek mboten lepat menika lak ya ana sing netepke. Sing netepke lak ya pamarentah negara. Nggih. Menika dipun tetepaken nalika taun saderengipun dekret presiden tahun 1959. Sampun merdeka nggih. Sampun keleres tahun menika Ki Hajar Dewantara menika seda. Nek ora salah tanggal 23 April 1959. Lajeng wonten ing rapat ageng pamarintahan menika tanggal sasinipun Oktober menika dipun tetepaken kanthi ketetapan presiden nomor 316 tahun 1950. Harian tak eling-eling nalika sekolah kok. Nggih, Mas. Menika dipun tetepaken yen Hari Pendidikan Nasional tanggal 2 Mei saben-saben tahun. Lajeng kala wau ugi dipun sebat-sebat menawi kula mboten lepat anggenipun kula nggatosaken kok lajeng wonten tetiga menika sinten kemawon? Wah menika lajeng menika kiprahipun lajeng bentuk 3 serangkai. Oh, nggih. Nanging saderengipun menika kula aturaken sak ngertos kula. Dene Raden Mas Suwardi Suryaningrat utawi Ki Hajar Dewantara menika dipun
seda wonten Ngayu Jakarta dipun sarekaken wonten pemakaman Celeban Kidul Umbul Harjo Kabupaten Bantul, Sleman. Oh, kota Yogyakarta. Kota nggih. Nggih, Umbul Harjo menika Yogyakarta. Nggih. Wonten ing sak kidulipun Taman Makam Pahlawan Semaki. Semaki. Nah, wonten pesarian ingkang dilalahi ya manunipun kijingipun ya pancen apik tenan saka watu lajeng mriku panggenanipun resik sanget karena menapa karena biasanipun para siswa para mahasiswa menika sok wonten ingkang nglegake maca-maca sinau menika wonten ing sak kiwa tengenipun sareanipun Ki Hajar Dewantara menika. Nggih. Ah ya sesuk kapan-kapan nglegake dolan rono. Ben ketularan pinter ngaten. Nek pinter ngono ya wis ora indah. Ngaten nggih Mas Kaji. Nggih. Kula mah mboten patek dong kula niku. Ngaten. Nggih, sawetawis mekaten nggih para kadang mbok pilih ingkang kepareng badhe nyawiji langkung-langkung Mas Warodin, mbok ya usul piye-piye ngaten nggih, monggo dipun tenggo WA-nipun. Mas Warodin, mugi-mugi senajan adem-adem lebarudan dalu menika ugi midhangetaken arum dalu. Lajeng Bapak Triyono wonten ing sewuan sugeng dalu Pak Tri. Sawetawis boten pinanggih mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan ngaten. Bapak Haji Parwito wonten ing Kalibening sugeng dalu Pak Parwito kados pundi wartosipun? Kalau mangsanipun rumiyin sok nyerat WA iki kok ora tau WA saiki. Nggih, Sibuk. kalian iki ya asung bela sungkawa nggih. Oh nggih. Mula wis pirang-pirang giaran kok Pak Mujiarto menika ora nulis WA. WA. Jebul dinten kala wau dalu menika dipun Puput siswa. puput siswa dipun panggil dening Gusti Gusti Maha Kuwasa Agung. Terus mugi-mugi arwahipun katampi. tinampi wonten ing Ngarsanipun Gusti. ngasanipun ingkang Maha Pangeran lebet wonten ing kasuwargan Amin. jati ngaten nggih. Dene lupute kekurangane ya muga-muga Dipun paringi ngapura. inggih dipun paringi Keluarga ingkang tinilar kaparingan kesabaran. ngaten Karena sedaya menika sampun dados inggih. menapa nggih seratan takdir. Pak Mujiarto ingkang lenggah wonten ing Klodran Diangan. Kadang kula ingkang wonten ing Bandungan nggih Raka Mas Yarkoni sugeng dalu Pak Yar, mugi-mugi dalu menika midhangetaken arum dalu. Ugi sederek-sederek kula wonten ing wates Banyu Biru Dukun menika. Kala wingi Pak Res menika ugi ngendikaken kula niku ya cuk mirengke jenengan Pak nek malam Selasa. Oh nggih. Inggih. Mugi-mugi dalu menika ugi midhangetaken sugeng nasu Pak Ris lan Pak Hadi Sarya sugeng dalu Pak Mitra Maryadi menika wonten ing wates. Kadang sanen mbok pilih monggo sawetawis Nggih. dipun singgul rumiyin. Terus saderengipun karana menika tesih wonten katerangan bilih Ki Hajar Dewantara menika wonten gepok singgulipun. singgolipun malah ora iso dipisahke karo paguron Taman Siswa. Ning menika mangke dipun aturaken mangke wong niki ya nyenggol-nyenggol riyin nggih. Nah nggih, namung saderengipun singgul menika kasigek Kasigek rumiyin rumiyin, karena nggih. priwara ingkang badhe katur para Mboten sah diganti gelombange nggih. Panjenengan tetep nyawiji wonten ing Radio Gemilang, mangke sasampunipun priwara arum dalu tumuli nyawiji malih monggo. Ih, berisik banget sih. Tuh, keren kan knalpot brong aku? Kayak gitu keren. Bikin sakit telinga tahu.
Sekarang ada larangan penggunaan knalpot brong dengan sanksi sesuai pasal 285 ayat 1 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas dan angkutan jalan loh. Jadi kalau kamu bandel terus nih, masih ngelanggar aturan, masih pakai knalpot brong, kamu bisa diancam kurungan 1 bulan atau denda 250.000. Syukurin. Ih, serem amat. Makanya nggak usah aneh-aneh, pakai knalpot brong segala lagi. Buruan, ganti sana knalpotmu. Tapi keren kan suaranya? Edo! Iya, ntar aku ganti deh. Ayo tertib berlalu lintas dengan tidak melanggar peraturan lalu lintas. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Bu, ini foto siapa toh? Loh, ini kan Pak Demu, waktu masih muda dulu. Sepertinya dulu Pak D pinter ya, Bu. Banyak banget ini pialanya. Iya, Pak Demu dulu memang pinter, banyak sekali prestasinya dan nggak nakal. Kok liatin aku sih nakalnya? Kan aku nggak nakal. Ibu itu cuma khawatir sama kamu, takut kalau kamu salah pilih teman. Pokoknya ibu tidak mau kalau kamu ikut-ikutan tawuran, apalagi apa itu kliteh. Aduh, ibu nggak mau. Ih, apaan sih, Bu? Aku kan anak baik-baik. Stop tawuran, klidi, judi, miras, dan narkoba. Karena semua itu adalah perusak masa depan bangsa. Mari kita bersama-sama menjaga anak-anak kita agar terbebas dari penyalahgunaan narkoba, judi, miras, dan klidi. Karena berbagai kejahatan dapat diawali dari itu semua. Mari kita dampingi anak-anak kita dalam meraih masa depan dan jangan biarkan mereka kehilangan prestasi emasnya hanya karena salah pergaulan dan kurangnya pengawasan orang tua. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik, mah. Bisa jadi itu penipuan loh. Loh, tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu, mah. Hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang, mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya, mah. Nah, yang terakhir, cek dulu situs resmi. Kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah, mulai sekarang hati-hati, mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebar. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Gemilang Inggih, ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng para kadang ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji sesarengan kalian kula wonten ing Kiaran Arum Dalu para kadang. Kala wau sampun dipun aturaken sekar Asmarandana pinten-pinten padha lan ugi sawetawis ugi sampun dipun aturaken menggah jlentrehipun utawi katerangan-kateranganipun gayut kalian pengetan Hari Pendidikan Nasional. Salajengipun badhe kintur-kintur rumiyin monggo Bapak Sigit. Nggih. Bapak Giana rumiyin. Kula pokoke kintunan wajib menika sing pisanan katur Bapak Antonius Budiarjo. Oh iya, matur nuwun. Ingkang lenggah dedalem wonten ing Sambirembe. Sambirembe, Pakem, Kabupaten Sleman. Sugeng dalu Pak Budiarjo. Lajeng iki
Karana menika pengetan Hari Pendidikan mbok pilih para dwija apa sih? Wah, nggih para dwija. Nggih. Para dwija sinten mawon nggih Pak Gion nek para dwija. Waduh. Ayo saiki iki diurut. Inggih ingkang ngurus pisan menika Bapak Bambang Wijayanto SPD. SPDI dalipun wonten ing Pangdean. Ngastanipun mawon SD Pandean. Oh, ngasta wonten SD Pangdean. Ngablak. Lajeng Ibu Christine Veronica SPDI. SD Pucang. Lajeng Bapak Heru Priyanto SPD. SPD itu pasti SPD nggih. SD Sarayudan niku Tegalrejo. Wah nggih. Niku kalau wingi apalane anak kula. Nggih. Lajeng Ibu Eva Aprilia SPD. SD Payaman. Iki kok lor kabeh nggih. Wah nggih. Jajal goleki sing kidul jajal. Menawi kula ingkang kidul-kidul menika sing wis rada apal menika. Lah menika rak ingkang Bu Niti Pamungkas menika. Nggih, SPD. Menika SD Mertoyudan Setunggal menika nggih. Lajeng rikala semanten ugi wonten Ibu Wiwi Panca nggih. SPD, MPD menika SD Jogonegoro nggih. Lajeng Ibu Triana Dewi SPD menika wonten SD Pakis Tunggal. Wah iki sing nggawa kae limpat nggih, sinden cilik nggih. Lajeng wonten Bu Endah Praning Diastuti SPD wonten ing SD Margoyoso menika ingkang rumiyin rawuh wonten ing radio. Nggih, melu siaran. Nggih. Kalian sareng kalian putra asuhipun menika Mas sinten menika kula Afa. Nah menika ingkang ugi rikala semanten asring rawuh wonten ing radio menika sareng-sareng nyengkuyung giaran Arum Dalu menika ingkang kinurmat Ibu Rayong Sari SPD ngaten. Nah menika wonten ing rumiyin salam lenggahipun wonten Medangan nggih. Nek ngastanipun nek wingi-wingi menika minangka kepala sekolah SD Kangkungan. Ning saiki sajake wis ditingkatke meneh. Oh ngaten. Nggih. Di menapa dipun. Para dwija utawi bapak lan ibu guru ingkang sampun kasebat-sebat kala wau ngaturaken sugeng dalu lan mbok bilih panjenengan dalu menika nyawiji sugeng midhangetaken. Nah menika wonten ibu kepala sekolah ingkang nggih siswanipun juara setunggal menika. Nggih. Saking Grabak menika Klaras Putra sedaya. Nggih, putranipun Ibu Susiati sinten Pak? Susiati Rahayuwati. Bu Susiati Rahayuwati. Nggih. SPD MPD SD Grabak menika kalih putranipun menika dados juara nggih. Kaya meh lali menika. Lajeng sanesipun Mas Giono sajaipun badhe kirim-kirim kalian. Nggih, matur sangat. Biasanipun nggih kadang-kadang dusun Kleben, Pak RT setunggal, Pak RT kalih, Pak RT 3 sugeng midhangetaken nggih lumantar 96,8 maca patan. Lajeng mangaitur malih wonten Mas Gian Asturi wonten ing dusun Masenan. Lajeng Bapak Rismi, Bapak Nur Syahid, Bapak Ersat, Mbah Rupi wonten ing Kedung Gayang mboten kanton asene campuripun mudho-budaya. Lajeng mengidul malih pepundhen sepuh sinten iki? Mbah Kakung Putri, Mbah Tikno nggih. Mbah Tik. Nggih. Wonten ing Saka Wetan sinambi leye-leye ngedhep unjukan Nas Kidal monggo pun lajengaken anggenipun nyawiji lumantar 96,8 maca patan nggih. Gemilang FM.
Wonten ing kidul sabrang nyabrang praga menika warga sami sedaya mugi kepareng nyawiji lan midhangetaken siaran macapat lumantar Radio Gemilang FM. Ngoten mawon matur nuwun. Dipun rasaken bapa sikit ingkang kadang keluar lajeng iya Pak Toyo. Pak Toyo nggah wonten ing mriyan keluar. Lajeng ingkang Srumbung. Ya. Srumbungnya cabean nggih. Nggih. Cabean menika Pak Karjan. Pak Sukarjan. Nggih Sugeng Dalu. Lajeng kadang-kadang ngiring ler menika Mas Widodo wonten ing Pathuk. Oh nggih. Juragane padi organik. Oh nggih, organik. Sugeng Dalu Mas Widodo kalebet menika tunggal dusun menika Mbak Yu Eni Jatmika. Wis suwe kok ora muncul iki. Wonten ing Gading nggih. Gading Sawangan. Bapak Muhadi sak kidul Pasar Gotong Royong. Sugeng Dalu. Mekaten kemawon. Bepilih wonten ingkang dalu menika nyawiji para kadang saking paguyuban Tri Rukun menika saking Permadani. Wiwitan saking Bergotos pisan ngantos dumugi Bergotos kawan dosa 7 menika. Kala wingi ngawontenaken pepanggihan Sugeng Dalu para kadang mugi-mugi dalu menika panjenengan wonten ingkang nyawiji nggih. Kala wingi kula ugi matur kados pundi supados macapat menika sawetawis saged langkung saya dipun grengsengaken ngaten. Kadang Permadani saking Bergodo setunggal dumugi kawan dosa 7. Kawan dosa 7 akeh banget. Sampun ewon. Sugeng Dalu warga Permadani ingkang kala wingi sampun nelakaken menapa prastawa mbangun karukunan nggih ing antawisipun warga Permadani saha ngleksanani jejibahan luhur suka damel renaning sasama ingkang tansah damel gumregut gemrengseng menika Raka Mas Dudung. Mas Dudung menika ketuanipun nggih. Ketua paguyuban menika. Nggih. Nggih. Sauntawis dipun terasaken pangkur. Oh, sakmenika pangkur. Nggih. Kula kok rada ora apal to nek pangkur iki. Dipun padosi rumiyin. Ingkang sura greget menapa ingkang samengko lamun rumangsa ngrasa lamun pawiyatan nyokeri payo kumreget kumregot trigolongan manunggal budidaya pawiyatan dadi maju pamrentah lan masyarakat sekolah samya nyawiji kula kalih nggih dipun terasaken kemawon manunggal tekad kang kuat ngupakara genira gegulang siwi nadyan ragate satekro
ngerti sesanggemnya kudu nguti pinuti mreh bisa mlaku birat kang dadya pepalang dana beya den cekapi sagung para Sutresna Budaya jumbuh kelawan pamintanipun sagung para pamireng menika kok menapa ngersakaken bilih ingkang nembang menika mboten namung paraga setunggal tok. Ngaten. Nggih. Kula dereng nate mireng menika. Awang WA kalian kula kok. Nggih, nggih. Monggo sakna dipun turuti kemawon. Ngaten. Injih. Wis dihapus yo. Menika kala wau pangkur gagat kasmaran. Injih, ngaten. Dados titilarasipun menika pelok 6. Leres. Kula namung tiru-tiru kuwi mawon. Injih. Dumugi padha pinten sak menika kula? Nyekapi sarananira samubarang kabutuhan puniki kacekapan buku-buku kurikulumnya mapan para dwija profesi sengkot gumregut sepi pamrih mung sumedya murih siswanya mangerti ing ambal warsa punika kalih Mei ri pendidikan yakti mugi dadya panyurung manunggalipun karsa anggenira jangka pendidikan maju tan keter kelawan sasama syukur bisa angungkuli jroning ngudi pendidikan angimbangi
majuning jaman yekti nolea jaman kapungkur nulat ki Dewantara anggenira semangat sengkotku mregut tan terbe pamrih apa majenging bangsa kang kestri sakmenika padha ingkang pungkasan kang cinatur aneng ngarsa tinutur mrih kinarya dadi peling eling lamun kabeh iku datan ana piguna lamun datan dipun namalaken tuhu kanthi sinar tandedonga mring Allah kang Maha Asih. Para sutresna budaya sekar pangkur namung wonten 6 pada menika sampun tumugi pada ingkang pungkasan kanthi menika monggo Bapak Sigit lan Bapak Haji Sugiono dipun terasaken kateranganipun kala wau sampun dipun aturaken babagan kados pundi Ki Hajar Dewantara menika anggenipun sengkut gumregut paring warah dhateng para siswanipun menika kepara tanpa pamrih menika. Dados wonten ing pupuh pangkur menika nggih Ki Hajar Dewantara menika ngrembak kalih perkawis. Ing antawisipun menapa ingkang sepisan menika dipun sebataken kurikulum. Oh, kurikulum. Menapa sebabipun kok kudu ana kurikulum menika dipun sebataken bilih Ki Hajar Dewantara menika kagungan gegayuhan. Bilih bangsa Indonesia kudu apa pinter. Kudu pinter. Nggih. Kudu antuk pendidikan. Senadyan pendidikan kuwi larang regane. Aja nganti keri karo bangsa liya. Syukur bisa luwih unggul ngaten nggih. Mila rumiyin menawi mboten klentu nggih. Sasampunipun lulus sekolah. Dadi Raden Mas Suwardi Surya Ningrat menika beda karo masyarakat kebanyakan. Nek sing masyarakat cilik-cilik ya ming SR. SR nek sekolah kudu bebetan, sekolah rakyat. Ora oleh nggo kathok dawa. Nyun sewu Mas iki nyelos sawetawis wonten kintunan menika. Oh, kula nyimak to lu niki. Saking sinten menapa? Niki saking Kadang Kinasih wonten ing Blangkuna. Sinten menika?
Roko Mas Haryanto. Mas Haryanto Dibyo. Mas MC. Nggih. Kula saestu nderek bingah menika kala wingi pinanggih Mas Haryanto menika sakmenika sampun seger sangat. Siap malih nggih. Karena rumiyin mireng bilih sawetawis wekdal menika gerah ngaten nggih sampun sampun sehat malih nderek bingah alhamdulillah nggih Bapak Haryanto. Panjenenganipun Bapak Haryanto menika ugi kalebet perintis MC sing dadak nganggo candra-candra nika. Karena bergodos pisan piyambakipun nggih. Permadani bergodo ingkang sepisanan. Mapanipun wonten SD Taman Agung. Lha jaman rumiyin nggih MC ingkang kondang menika. Ngaten nggih. Iso nyandra kaya dalang ngono kae. Matur nuwun, matur nuwun Mas Haryanto. Sampun kepareng. Bapak Haryanto Dibyo, Blangkungan Pabelan Mungkit. Komplit banget. MC nganten. Nggih. Mangga dipun terasaken. Lajeng tekan pundi Bu? Dados nek masyarakat biasa ming sekolah rakyat gegayuhanipun sekolah rakyat angka 1, sekolah rakyat angka 2. Ora mboten kelas nggih. Mboten menika tataranipun. Nek angka 1 ki ya ming sekolah biasa, nek angka 2 kuwi sesuk nek lulus iso ngewangi dadi pak guru. Oh ngaten. Lajeng gayut kalian ingkang dipun ngendikaken Bapak Sikit kurikulum kala. Nggih, mangke rumiyin. Nggih. Dene Ki Hajar Dewantara menika benten kalian masyarakat biasa. Karena menika lak darah putra darah biru. Darah ngaluhur, putra pangeran ngaten lajeng saged nglampahi sekolah ELS kalian Stovia. ELS menika menapa jaman? ELS menika Eropa Leges School. Leger School. Nah, menika nek ora sing putra-putra bendara ora iso. Kaya Ibu Kartini barana saged Eropa Leger School. Lajeng sak sampunipun lulus nerasaken wonten ing Stopia. Stopia menika satunggaling paguron ingkang maringi pasinaon bab ngelmu kedokteran. Dokter-dokter Jawa menika wonten ing Stopia. Sekolahanipun wonten Jakarta. Jakarta. Menika dipun madeg nek mboten jaman landi kok nika. 1851. Ning terus wonten ngantos dadi cikal bakal Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia. Samenika UI. Nggih. Menika lajeng Ki Hajar Dewantara menika lajeng kiprah wonten ing donyaning pasinaon kanthi ora njaluk bayaran. Ora njaluk bayaran. Malah kepara anu tombo. Tanpa pamrih menika lajeng bangun satunggaling paguron nalika taun 1922 nek mboten kentu. Sasine Juli tanggal 3. Menika ndamel paguron Taman Siswa. Wonten ing Ngayogyakarta. Ngaten menika. Wiwit mriko tesih Taman Siswa. Nek cara saiki wiwit SD, SMP, SMA. Dereng paguron inggil. Dereng. Nggih. Lajeng saged ngrembaka, lajeng wonten cabang-cabangipun ngantos dumugi ing sak jabaning Ngayogyakarta. Ngayogyakarta kraton nggih ngoten. Ingkang SMP SMA lajeng dipun telah taman dewasa. Zaman rumiyin wonten taman dewasa. SMP taman dewasa, SMA taman dewasa. Anggenipun ngemunah paring pasinaon dumateng para warga bangsa. Nggih. Menika mboten kaya saiki. Saiki lak Pak Guru. Nggih. Nek rumiyin menika ingkang biyantu Ki Hajar Dewantara menika sebatanipun pamong. Oh, nggih. Karana menika ngemong. Momong. Nggih. Momong dening panjenenganipun menika dipun paringi garis-garis besar ngoten ingkang disebut apa kae sing telu kae nengarep apa
napa Pak Kiana sing Semboyan. nang ngarep semboyan. Semboyan nggih. Niku napa niku aku dhewe lali kuwi. Sing ngarep kae apa? Semboyan nggih. Ing ngarsa Sung Tulodo nggih. Ing Nah. Madya Mangun Karsa tuturi handai. Leres kuwi. Aku ngeling-eling kuwi kok ya lali. Ing ngarsa sung tulodo ing Madya madya Mangun Karsa tuturi handayani. niku jlentrehipun pripun Pak? Ing ngarsa sung tulodo kiyambakipun kedah wani gawe contoh nggih. Minangka tulodo dadi pangarepe dadi contoh. Nggih dadi contoh ben sing mburi-mburine niku iso nyontoh tumindake pangarepe. Dadi ing ngarsa sung tulodo ing Madya Mangun Karsa tengah-tengah kudu iso ngrangkul. Ngrangkul ben kabeh iki do sayo rukun, guyub rukun. Priye carane ben pendidikan iki saya maju, saya ngrembaka tekan wilayah sing ora terjangkau istilah kan pelosok-pelosok ngoten mawon nggih. Nggih. Yo sing kuwi mburi dhewe nek nang mburi handayane tuturi handayane ngetutke Oh. ning bisa murakabi nggih. Wah, matur nuwun Mas Kaji. Aku njuk rada dang iki. Dadi kalau mangsa piagung kuwi didadekke nang ngarep. Nggih. Ya pendidikan ya apa wae. Nggih, nggih. Kuwi ora ming perintah utawi apa-apa. Ning nuladani. Ora ming njaluk anggotane kudu menapa ngleksanani sing bener saha sing apik tok ning minangka jejering pengarep kuwi kudu iso dadi contoh tumrap siswane wargane utawa siswane. Nek cara menapa tuntunan agama menika uswatun kasanah. Dadi nggih nggih. Tegesipun menika dadi contoh, dadi tulodo. Ha ngaten menika. Dadi nek Pak Guru pas nang ngarep ora ming perintah nek nulise sing apik. Nek medun dikandeli ora. Kuwi diwarai ning ya dicontoni. Nggih nggih. Le nyekel patelot, ya kok patelot. Setalpen ya. Grip. Zaman SF grip. Kuwi grip dicontoni tangane kudu ngene iki diselempetke njuk digapit jempol. Njuk le nulis kuwi ngene iki lho ngene. Dadi Pak Guru iki nulis nang ngebor kae ngene-ngene. Yo ora kena sikute kok obah. Sing obah ugel-ugele tok ngene iki. Niku ingkang dipun sebat ing ngarsa sung tulodo. Nuladani. Nah sing nyontoni ing Madya Mangun Karsa kala wau. Ing Madya Mangun Karsa kados ingkang dipun ngendikaken Bapak Gaji Sugiono kala wau bareng-bareng bareng-bareng karo andahane, bareng-bareng karo murid-murid. Nggih, sipatipun neng kono ambyur ning ya momong. Nggih, momong. Nek sing kurang semangat ayo disemangati. Nek sing kurang bener iki kok ngene iki sing bener. Ayo tak gandeng. Ayo tak tuntun dadi bimbing. Dadi ngemong, dadi sing jenenge ngemong kuwi nek urung iso mlaku ya sabar le nuntun. Ya sabar ya ditetah-tetah. Ya ditetah kuwi ngemong. Nek tiba sing dimong tiba ayo aja blandang maju nih ya mandek. Mandek nulungi karo maringi apa jenenge semangat. Menika ingkang ing Madya Mangun Karsa lajeng ingkang tutwuri handayani. Tutwuri nalika tuladanipun didadekke nang mburi kuwi kudu mulat. Iso momong. Mulat nek anggotane kuwi nang ngarep mongko kudu pas karo sing dikarepke rile. Nggih. Nek kok ngliyor nengen dielekke lah. Nengen ta ayo balik nengah. Ngene kuwi. Iku nganggo nganu ilmune wong angon bebek. Ah leres menika. Nek bebek iki kok arep mengko ngiwa ya mesti didungi apa pentung ben bari leres nggih. Leres. Dadi tegesipun piyambakipun menika senajan kala mangsanipun wonten buri namung
senajan ning mburi ya ndayani. Dadi didayani, disurung-surung. Ayo kesel sithik ra apa-apa wong ora adoh meneh. Ayo aku nang ngantos semboyan menika dipun cakaken dumugi sak menika. Ngaten Nggih ta mboten ilang tur menika up to date. ngantos Kementerian Pembelajaran nek sakniki Kementerian Pendidikan menika lambangipun lak ya Tutwuri Handayani. Nggih, wonten ing pawiyatan-pawiyatan mila tesih dipun templeki menika. Nggih, ateges menapa ingkang dadi gegayuhan lan menapa kiprahipun Ki Hajar Dewantara menika dumugi jaman sing wis jaman sakniki mon isih ya pancen kuwi sing paling cocok, paling relevan, paling relevan. Arep lepan. Bahasane ora mung basa Indonesia iki dadi basa mawut-mawut. Nggih, kasunyatan lajeng boten ming tingkat SMP SMA kemawon ning njuk tekan paguron luhur. Menika kasunyatan wonten ing Ngayogyakarta menika wonten Universitas Gajah Mada Sarjana Wiyata menika isih menika saking tesih taman siswa ngantos dumugi SMA unggulan sak Indonesia. SMA Taruna Nusantara. Menika lak madege ya sesarengan dibangun ing antawisipun Kementerian Pertahanan dan Keamanan makarya sareng kalian Taman Siswa. Terus kathah sanget menapa jasa nipun. Nika Pak. Lajeng kala wau iki njuk nembang neh apa? Niki kala wau wonten kurikulum nggih. Kurikulum. Dados zaman rumiyin nalika sepisanan dipun tekaken sekolahan menika ya mung sederhana. Nggih. Sing penting murid kuwi diwarai ngelmu karo diwarai rasa kabangsan. Nggih, dipun tanemaken wonten ing manah saben-saben warga menika ngurmaosi bilih kabangsan utawi menika kala wau nasionalisme menika apa marai kleru-kleru kaya sareng wong tuwa. Nah menika ngaten Mas Sigit jiwa nasionalis menika. Sakmenika terkenal kota pelajar. Kota pelajar nggih. Ngaten. Saking underanipun Witlir ana sekolah Koyoso saniki dadi kota. Ngaten. Menawi ngadeke negari rumiyin, bocah ki angger wis entuk sinau, wis entuk apa njuk ngerti karo nasionalisme rampung lulus ngaten. Nggih. Ning sesarengan kalian ngrembakanipun kemajengan zaman menika lajeng boten cekap namung menika. Nek ngono kuwi terus ora makmur-makmur negarane. Perlu ditambahi. Ngaten dening pemerintah menika mesti dipun sempurnakaken malih. Dados wonten kurikulum ingkang sangsaya tambah tahun menika sangsaya dipun sampurnakaken. Dipun jumbuhaken kalian kemajenganipun zaman. Nek zaman awak dhewe cilik menika kurikulum kuwi wiwit taun 64 aku kelingan. Nggih. Kuwi ngapalke kurikulum Pancawardhana. Istilahnya zaman mbiyen menterine sapa ora genah. Nggih. Zaman Bung Karno. Kurikulum Pancawardhana, Panca kuwi 5, Wardana kuwi ya perubahan, perkembangan. Ngrembaka. Dadi ingkang dipun ngrembakaken nalika semanten wiwit taun 1961 menika wonten gangsal. Ingkang sepisan menika kebangsaan menika. Kebangsaan lajeng menapa lajeng seni. Seni lajeng wonten
sikap, terus pengetahuan, sikap dan keterampilan. Lajeng ingkang gangsal menika pendidikan jasmani. Jasmani, olahraga. Olahraga menika pancawardhana. Menika kurikulum ingkang langkung sempurna. Ning suwe-suwe yo aku kurang sempurna. Nah, ditambahi meneh. Wiwit taun 1975. Nggih. Kuwi ketoke ganti PPSI. Menapa menika? PPSI menika nek mboten klentu prosedur pembelajaran sistem instruksional. Ingkang dipun cirinipun Bapak saha Ibu guru nalika semanten yuk do gawe kisi-kisi. Merganipun menapa? Instruksional menika tujuan. Jadi wonten tujuan, lajeng wonten perencanaan, wonten metoda. Lajeng gawe kisi-kisi. Kemutan mboten. Nggih. Nah, menika tahun 75. Lajeng rubah malih. Ayo ganti menteri. Ganti menteri. Nggih. Nggih. Lajeng tahun 84. Jadi angger bar pemilu ganti menteri zaman semanten wonten Repelita 1 tekan Repelita sak teruse menika lajeng gantos CBSA. Cara belajar siswa aktif. Kok apal? Bapak guru kok ya. Dados menawi saderengipun menika wis apik ning bareng dipikir-pikir kok siswa menika namung dadi sasaran, dadi objek. Nah menika wonten ing kurikulum CBSA menika siswa digawe dadi subjek. Ya nglakoni, ya ngalami panaliten dhewe, ya nyimpulke. Terus luwih kendel takon. Nggih. Menika kuwi suwe-suwe wah iki kok ya kurang sempurna, disempurnake meneh. Dadi KBK. Menapa menika? Kurikulum berbasis kompetensi. Kok apal? Ha iki mbiyen Pak Guru mesti hafal. Menika lajeng menika sing langkung sae. Suwe-suwe wah kurang apik disempurnake meneh. Kurtilas. Kurikulum 13 tegese kurikulum sing ditetepke tahun 2013 nggih. Menika kuwi nek aku ora iso ngaturaken menika jenengan sing iso. Isih kurang sempurna meneh. Zaman tahun-tahun 1000 pun 2000. Oh nek kurtilas kae 2013 nggih. Nah, iki 2016. Dadi kurikulum merdeka. Ngono kuwi. Wis pokoke ha iki sesuk suwe-suwe ganti meneh kurikulume. Apa? Ha sing luwih cocok meneh. Ha saiki lak jaman karo kemajuan zaman. Nggih. Ngene iki wae Raka Maskin gawe nek ganti pimpinan ya ganti apa? Ha nggih. Acarane. Nggih. Ya ben luwih maju to. Nggih. Ha menika lajeng pocong dipun tambahi tembangipun. Tesih wonten wekdal mboten nggih? Tesih kasal menit. Nggih. Kula sing nembang mawon sampeyan mangke sing ngendika. Nggih. Wes ketemu pamrentah genyo angluru sistem pendidikan mbok menawa iya iki cara tangguh nggondat
kandhani pawiyatan. Pocong ingkang rikala jaman semanten anggenipun nyekaraken ngaten. Ya kuwi, karo ngarit ya ngono kuwi kok pocong kuwi. Lamun sampun pikantuk cara pinunjul kanggo amranata sistem pendidikan iki dipun titi ing uji ingkang sanyata pamrehipun samangke cak-cakanipun wos cetha lan gamblang kang den jangka mesti kasil aja mungkin arya coba nyuwun pangapunten Bapak Sigit mbok pilih karena wekdalipun kula nyuwun lados kados pundi dudutanipun utawi menggah ingkang dados wigatosipun Sekar Asmandono lan Pangkur kala wau langkung-langkung gayut kalian pengetan tanggal 2 Mei menika Hari Pendidikan Nasional menika kados pundi ingkang dipun kersakaken menika. Karana pendidikan wonten ing negari Indonesia menika estunipun wiwit gemregut menika lumantar rintisanipun Raden Mas Suwardi Suryaningrat utawi ingkang dipunsebat Ki Hajar Dewantara. Senadyan metodanipun, caranipun menika nek mbiyen ya sederhana. Nggih. Ning sederhana wis apik jaman. Ning suwe-suwe menika kudu disampurnake. Mila mboten mukal menawi kurikulum menika sing saiki wis ketok paling apik, sesuk mesti wis dadi kurang apik karena kemajenganipun jaman. Nut jaman kelakone. Mbok menawi sesuk Bebrayan Agung menika ajak-ajak menapa kados pundi menika pengetan menika. Nalika semanten dipun canangkan wajib belajar. Masyarakat Indonesia kudu entuk pendidikan. Sak menika dipun terasaken nek mbiyen ming wajib. Saiki gandeng ana sing ora kuat sekolah tenan digoleki. Ayo sekolah bareng asrama. Tak sekolah rakyat wonten sekolah SR rakyat. Sekolah rakyat menika dipun asrama. Nggih. Nyatanipun wonten ing Magelang wonten sampun. Magelang wonten Salaman. Sing maune ra iso sekolah kudu menika tataranipun sami kalian SMA. SD wonten, SMP wonten, SMA. Ngaten nggih. Wonten. Sing wis kadung sekolah dhuwur, sing abot le bayar karo negara dibayari. Dadi apa kae beasiswa. Wah nek sekolah mikir abot awetenge kurang vitamin saiki dipikirke MBG. Ana MBG. Nah, mugi-mugi negari mangke anggenipun mbangun donyaning pasinaon menika saged ndayani kemajenganipun negari ingkang mbok menawa turut bertangan
warganipun dados warga ingkang adil makmur, ngaten sejahtera, bahagia. Merga kepinterane saya mundhak. Mekaten. Nggih. Sawetawis mekaten nggih para kadang giaran arum dalu wonten ing wekdal menika ingkang kala wau saestu ngrembak utawi nderek mengeti dinten agung nasional nggih menika Hari Pendidikan Nasional rikala tanggal 2 Mei wonten ing taun menika. Ya awit winatesing wekdal kula tetiko nyuwun pamit para kadang. Mantena mbok bilih kala wau anggenipun ngaturaken kula tetiko kok wonten ingkang sisip kepara kapenggalih kirang leres menika awit kiranging pangertosan kula tetiko namung nyuwun lumunturing sih aksama lan mugi-mugi senajan namung sekedhik sageta hamimbuhi tumrap kawruh utawi pangertosan tumrap panjenengan sedaya lan kula. Syukur-syukur menika saged dados sawetawis panglipur tumrap para kadang ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji. Kados padatan arum dalu kapungkasan kanthi sekar pangkur. Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal maca pat nenggih pinupus kya nyuwun mungkur nglanggono gunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama entuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para sutresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiko ingkang ngayahi karya minta pamit andum pasuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih Witotonir ing sambikala ing pangacap budaya Jawa muga-muga bisa saya ngrembaka maca pat bisa tambah ngawiyat nuwun matur nuwun.